Rumah klasik ukurannya 5 kali 13, harganya 330 juta. Nomor itu Pak, tolong dulu. Papi yo. Nah. Oke, langsung ya taruh nang omah yo. Nah, sebelah kiri kini iki iso pagar taneme, ambek ono lampune yo, moncen iso ndukur. Ambek ono roastere, ambek iki ono voucher ngono ya. Lah ngene iki soalnya free pagel settingan kok ngene lho. Bukur ya ono motif kayu gini, penambah kesan estetik yo. Iso ada tutupan gini. Nah. Iki langsung sebelah kanan gini iki nggon arek karepote. Lho, mobil opo sing mlebu Pajero ini kan wis auto mlebu bleng. Wis keramike wapi ngene. Kanopine wis oleh sisan. Nah. Iki bentuk fasad depan omahe iki ono bote ditoto. Ambek iki ono keramike ngene lho, ambek lampu ning ngoncot iso ndukur yo. Iki krane ready kan ngunter tok kena nggo sepeda atau mobil yo. Lah, sebelah kiri kene iki nggone rasan-rasane ready lho. Gawe acara kegiatan keluarga yo ready. Gawe acara tahun baruan iki yo ready yo, cara nang jowo ngene ngegrill ngono nek bos arek saiki yo. Plafone PVC-an. Apik. Lampune moncot iso ndukur, pemanis yo. Nah. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, saya masih kusen arek kayu beno ben maksan estetik yo. Lawange tuku tarung, kok gak tarung golek kabeh yo. Iki langsung nang nggon ruang tamune. Ndukure apik dawa ukur ngono nek awan wis ngarep panas. Oh, plafone PVC-an ndukure iki ono kaca, cara ngono kena gawe penerangan siang hari, cara menghemat listrik. Sebelah kanan kene iki temboke gak polosan, ono balbu dingin ngene yo apik. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Ready wis level koce ready ben bekrok yo eling iwak cupang. Lah iki ono lampu ta manis ngene. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan gini iki. Nah. Iki nang ngene kamar mandi nih. Kotangane wis keramikan full. WC-ne nggih duduk, screenshot ready, shower yo ready. Ada sabun nang kene yo ready. Apik maneh dikai lampu ngene yo. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Nah. Iki nang gone kamar dulu pertama nah. Iki ono jendela sing langsung menghadap nang area karpote. Cepetan sih ready kan ndungkur yo. Tapi ngosine pen nggo dhewe yo. Nah, lawange settingan ngene, cara ngono ben menghemat tempat. Nah. Sebelah kiri kene iki dapure lurus ngene. Wis level ready kena lalu ngene. Tapi nek ngumbah jo ngene, brano muncat pencol ngene yo. Tuh. Kompor taneme ready. Kena gawe DJ ngene. Lho, cetekane ngene ready. Iki wis free yo. Adine gak perlu nggawa dhewe. Wis gawe tok pen mek nggawa tabung gas LPG tok. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Nah. Iki nang gone kamar itu kedua ndukure plafone PVC-an. Adine gak polosan ngono yo. Ben nambah kesane estetik ngene. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah. Iki nang gone mburi, ngene arah lirum utawa dijemur. Iki manual ndukure nah iso dibuka tutup ngono yo ben opo ben masal gak pengap cara ngono nek udan ucak aman nek kepengin buka yo ready ya saya langsung ya tak sanang ngene nang rantem mungkin yo iki mangko omane regane 330 juta untuk 10 lokasi ben wis prekaman nek kawan ibu kayo. Oke, harganya 335 juta yo. Wis mulai kasih. Melengkap kok penuh lampu ning ndukur wapi.